hidup bocah-bocah. Ya karo kuwi ben latihan sing cara bingek yo aja nganti lali. Iya. Suwe lamet tuwa. Coba saiki sing gampang yo. Pocong ae ben kompak apa ben jenenge kompak ayo. Ya, pocong ayo. Anakku kejule yo. Usune sakarepmu. Aku ngarani tak bingung, ilmu iku ya ora apa-apa. Angkara gung yo monggo, ayo. Ngelmu ya. Ngelmu iku kaya sering nomor loro saka kidul. Ayo tak dibalani. Boconge dibaleno. Anakku sing nomor loro saka kidul mesti iso. Kidul iki kene. Nah. Angka ganti angka rogung. Paten saya tanding, Pak. Oh ya. Iki sabar kok, Mak. Ini aja nganti kesuwen. Kesuwen kok gelap ndeledek. Jirone kompak ayo. Thank you.
Ya nah. Sugeng dalu salam karayon sagung mati para pamriksa lan kadang-kadang sutresna budaya. Lho. Genep ringkes bengi aku karo kowe nek biyen ku jupe ngeluari jan anakku Bu Siwi. Kok iso anakku ayo Bu Siwi kuwi ngastana ing SD Siluk kono saben-saben kuwi sok ning kuyung Sanggar Kendal Sabda termasuk nderek pelatihan kerawitan pelatihan sinden lan sak panunggalane ya. Terus biyen kuwi udakara 3 sasi kepungkur kuwi ora ana ing Sanggar Kendal Sabda tembih-tembih. Pak, apa? Kula ki mang tulung Pak. Tulung apa? Kan Pak bojo piye? Mboten. Lah ngapa? Kula niku lak rencanane lajeng ndhaut anak kula. Ayo daud yo dijawabke mung tuwa wis dewasa artine daud yo wajibe dijawabke mboten iku Pak. Kula niku lak nggadahi pepinginan pengin dereng nate kelampahan. Kula nate ndujar sok kapan aku arep wayangan. Niku mboten mung ngluwari jar kula, ning ngluwari jaripun tiyang sepuh kula. Rumiyin gadah pepinginan kepengin wayangan dereng nate kelampahan. Ya. Sesuk sembadani swatone gamelan wayang busung. Buah gigri ya. Terus malah komae iki dicopot jeblone wis putih kabeh rambute. Ya. Dilalah kersane ngalah. Bengi-bengi dadi tokan. Sing dadi hose iki Ki Rustianto kuwi. Pak Sujiono ya melu. Nah, iki marganing kamulyan Sujiyo. Nah terus Bu Siwi ya kan gabung Bu Siwi gandeng resok akting nggo gamelan wayang ya urip wayang iki aja utuh. Monggo ben disambung karo Pak Rusdianto karo Ki Sujiyo. Bisa Pak Rusdianto kuwi daleme saka Rongkop kono. Kuwi biyen sing tak eloni lho. Wah harus mayang aku sing gawake tasih sing gawake promose. Oh no, dadi pepundhenku dadi aku kepundhurian mengko sok burinku dualan mentes-mentes sabetane sare. Wah. Bicarane yo trambel terbinas. Saya mangke Ki Sujiyo niku pun persis kaya patalan. Oh no, ampun dopun-dopun. Nah, terus Kang Sinan karo Kyai Telu, Bu niki sesuk tanggal semanten kelampah panjenengan badhe kula seraken dawuhipun wayangan Dalang Telu. Oh no. Apa lho Pak? Sambatan ku rasa ngalami lakon ah. Sambatan ngalami lakon. Ning ya kuwi Bu gandeng aku marana kuwi ya. Trek iki aku ya mung duwe trek cilik urung iso lengkap. Aku kepeksa nyawa trek kabeh isine mangsa borong. Nggih. Aku rono kuwi ora cukup
cangkeman ya ditabuhi karo anak-anak mahasiswa. Kuwi ya dosa ngono-ngono. Nggih. Ora ana kuwi mengko live streaming. Alate dhewe ning sing nglakokke ra yo butuh rokok. Nggih. Nah, terus total-totalan 100 juta lho. 100 juta. Kenale gembleng-gembleng. Ben iki kelakon. Kene buku iki munggah kene. Lho kupat luare di udari. Oleh bakal keluar iku nanti. Ben iki kelakon. Virus Dianto karo Ki Sujiyo mau ngruput jam 3 sore mau ning laku. Lakon napa Pak Mangke? Lakon Rabine Virus Dianto. Parto Kromo pripun jaring lakon ngene-ngene nggih. Lah kok Ki Sujiyo Pak Mangke kula tak tayungan tok mawon kok. Tayungan dengkul kula sak. Ayo kabeh sambatan padha dene rekasane dibagi 3. Aku patut 6, kowe patut 9, patut 10. Nggih. Lah. Yo, kusiri laturi munggah. Pun cuma wis dereng. Piring diparingi abon-abon, terus mangke wonten kupat luaripun. Nek abon-abon pun mboten nonton ya ditembuke karo danyang semua bumi nganggo tindih. Tindih dhuwit diamplopi. Apa 10.000 apa 20.000 apa 50.000 apa piro sak kabeh. Ditake carane. Pun derek Gusti wi. Wis lah. Terus tak pake. Ya wis yo. Anu, saiki diselingi mentang-mentang sik. Wis mau di acara mau sik. Acara mau rumangsa kaya wayange iku sekas. Ana ayun-ayun ana Setya Tuhu. Iki kanca-kanca sing abdi iki kanca-kanca mahasiswa isi pedalangan. Komplit pedalangan isi Yogyakarta lho. Keliling. Ana sing wis lulus, ana sing semester 5, ana sing semester 2, ana sing wingi pamit muni wis duwe bojo karo Elsi. Serobongan tulisane sing ngendang jaipong. Kedak kendali soto. Jadi sudah ini udah mahasiswa isi ngono. Kalau sing sisih pokok kae dosen vokal. Sopo Budi R.A. Sumi. MM. Terus ngendang kuwi calone kuwi ya wis arep S2 ngono. Dadi mahasiswa kabeh. Ada beberapa manusia sing laris kae. Dicontak wis Jawa Selandia sakine iki. Sing lantek kok. Yo kayak pelayan kene munggahane Gusti yo. Tulung yo.
lagi dinambah mau ki sing apa ngapa wis oleh sampean ta enak yuk diselingi lelagon-lelagon sik apa lelagon apa ya sing cara bingen piye apa cara saiki aja cara bingen ndak repot iki ana layang disertai dengan tulisan tak wacane Sugeng dalu Mbak Henduk ibu-ibu sinden pengrawit sedherek-sedherek kula kanca tani iki bapak lan ibu para kadang panjenengan kinten paducal saking kula Bapak Agus Taryono Ibu Udi Hartati sekeluarga di Pugeran Pojok Beteng Kilen Yogyakarta kagem Ibu Sri Harsiwi sekeluarga nderek bingau nderek mangan bagyo atas pernikahan Mas Freda kalian Mbak Dian nderek memuji mugi-mugi pernikahan Mas Freda dan Mbak Dian dan keluarga yang samawa amin mugi nderek memuji mugi-mugi keluarga besar almarhum Mbak Prapto Wiarjo ing pundi papan ugi kadang-kadang kula sedaya ing dusun Ngiren kula bengan mriki tansah kinandhar kawilujengan pebina saking Bidul Sengkala pinaringan ayo maling tentrem sami rahayu slamet sedayanipun nyuwun sinom pawijata elok sinome dicepake saka serat kala tiga menangi jaman edan lho bakal terus nomor 2 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng dalu padalang para pandemen inggih paducal ing dusun Ngiren mriki ingkang kula hormati saking kula Bapak Suwarjono miwah Ibu Sri Mahanani sekeluarga di Malang kagem Ibu Sri Harsiwi sekeluarga nderek bingah pernikahan Mas Alfreda lan Mbak Dian semoga menjadi keluarga yang bahagia ayom tentrem langgeng amin nyuwun gending gending menika menapa capek gunung menika sanes gending namung lagon capek gunung Slendro songo Wassalamualaikum nggih Slendro nese Mas Slendro songo sik capek gunung riyin dipun tangani wah oh gede pun cuma wis kene nak karen nak kok iso ono aneh sini aku wis ilang walang sangkar ya dindelokno ono ngilang aku yo bapak Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi dipun sekseni sedaya para pepunden, para rawuh. Lan mugi seneng-seneng mugi dan semua bumi wonten ing mriki bilih wonten ing dalu menika sesarengan ingkang pagelaran Ibu Paducal Bu Siwi keparengan kula ujal ingkang mriku semanten nggadahi ujal kau sepatus mangke saged wayangan lan menika saged wayangan mugi ujar kalipun Bu Siwi seneng-seneng mawon saged luar kalenggan menika seneng-seneng para pepunden kanthi pralampita utawi pralambang mudal kupat keluarga sarang kesanipun gangsal sedayanipun monggo
kok dilemake Gusti ngersaken badhe palakrama malih. Pengen palakrama malih mboten? Mau bae. Monggo diasturon ya. Ampun monggo diteruske capek gununge enggak. Slendro yo. Namung nuwun sewu para pamirsa kula menika dalang tuwek napa klasik. Kula menika wonten pamundhut supados ngedege sinden nuwun sewu mboten saged. Nek sindene didege kula luwih becik kula tak medhun mawon nggih. Sedaya wau kangge jagi rumeksa dhateng kaabunganipun. Lanang. Sarujuk. Napa niku ten pikiran iku kula nyoba ngedhe sinden. Kula tak mulai mawon sindene didege. Lah ya seneng ta kan sindene ngadeg. Wong kuwi jane ngungkoke wonten sumawon kemudian pepunden patalan kok mboten mriku. Kowe kula semanten ngasta wonten ing Taman Budaya Buah Sumur. Sindenipun komplit upados ngungkulaken wayang buah ibu duka. Nggih. Monggo menika ingkang mirsani Gusti ora ben-ben. Terus pemangsonaken. Pemangke tak betul-betul. Ya lah, anu capek gunungnya. Aku harus ngarani sapa wae. Monggo. Sing ngendang kuwi mahasiswa karawitan. Senare Mas Vidi Pojo Sutejo. Kuwi garwane ya calone sinden. Dadi anak-anakku ki ono-ono. Ana sing calone DLC. Ya ora apa-apa sakarepmu lah kok. Ya nah, terus nah. Yen memaca among karo jano Sandu bindu untuk diparingi sederek Bu Siwi kok dereng diparingi ses iki nang nggon anakku aku ora wani mungkul gandeng ngono dhewe ya senengane kok kuwi lagi seneng kuwi aku ada masane lagi seneng angger talu gunakan mudah dagu
Ya turuti ngalor. Ben rata. Goro-goro paitan don atau serang klasik aduh tembakannya klasik aduh mati aku ya apa-apa kayak merenani ya jadi penabuh ngono kayak iki ana sing seneng klasik ana sing seneng kontemporer sepeda kabeh sing penting ora ilang adik-adik di budaya sing ati dulu yo nah lanjut rasa tarikan panas hutan panas lengan leng sepi gunung oh ini khusus penggilok tak kaliannya menang mie yo ayo le misoa kape uno ora ditambahi rasa tak ketulu-tulu yo nah terus langsung dan juga mas
belok gowek ya belok nem ya sinom palijana diwiwiti saka sing sepuh Usumi ayo Usumi sinom palijana sing dipun medhot metik saking Serat Kalatidha anggitanipun Raga Wasita ngampenangi jaman edan mengko Barsilon terus ditibaken ing Si Kucing lanjut pelayanan meter ya Sinom terus Si Kucing lanjut pelayanan asik ya amenangi jaman edun au cocok nek dienggo apa kuwi upama dienggo sinau ana jaman-jaman saiki yo aman-aman jaman edan yen edan ora keduman yo Aku itu belum kayak berbagai lagu busiwek ya
kuwi sing ndang Jaipong kuwi. Ngambil daging bejane sing lagi nyanding nanging kudu eling. Yo Joko ki sak iso-iso yo golek sing lawan masa karo rondo anak siji. Menjol apa wae ora apa-apa, ya asasi. Ya. Lanjut sing cari dhewe apa lalian cari dhewe terus neng si kucing. Ya.